Halo guys, cek wis enak rek oleh sego tonjokan ngene ono. Desaku tonjokane ya. Tak sepilno rek, tak sepilno. Ono jangan blonceng dirawon, sego terus ono iwak daging, terus ono iki lho. Tahu pokok iki dibali lho, koyo ngene. Enak cocok isuk-isuk guys sarapan sik. Tak anu nih guys. Aduh duh. Tak gaene sarapan. Ketebuk wis. Mari ngono dikei tahune ngene. Wis kei daginge ya. Ya Allah. Wis ngeces aku rek, terus dikei iki rek. Duduh rawone. Mantep. Ngene iki nonjok iku sak duwe so rek lek nang nggone Paritan Megaluh Jombang ya, guys. Lho. Ketebuk. Talah koyo ngene, guys. Sewedep iki. Mantap lho. Bari ngono mang tak sambelno rek, Cik. Tambah sewedep ya, tak sambelno iki lho rek apa? Tak cukup sambele. Tak sambelno terasi. Layani unisor guys, ambek tak gawe coba ambah koyo ngene penampakane. Sip pokoke. Wis sepil ngene rek. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan sik rek. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Bakar. Rawane wong digawe. Iki usume buan, guys. Ya, besar. Nek desane kalian yo ngono ah. Ya Allah Allahu Akbar. Mbak nyokot tuh dagingnya. Palah. Keluarga. Masya Allah, nikmat mana lagi yang kau dustakan, guys. Blonceng koyo ngene. Sip. Tahu baline. Jadilah mangan. Ya. Kayak mangan sih.